Ngandel ora, saiki sampean percaya ora, Kang? Lho. Lah kok dadi wujud Eyang Durna? Kandhani kok aku ora pangling. Ana Kresna kok lali nggawa Sekar Wijayakusuma kok lali nggawa senjata cakra, mula sing tak takokke kaca paesan. Ati aku. Madhep rene, Wah. Madhep rene. Oh, ketok ora gedhoamu saiki. Antasena aku jaluk ngapura ya Antasena. Kok sampeyan mentala? Mentala piye? Kok sampeyan mentala ngandhake nek Abimanyu nyolong pustaka Jamus Lima Sada? Abimanyu nyolong apa ora? Ora. Aku sampeyan ngomong, aku diutus karo anak Prabu Duryudana. Supaya gawe srana patining Pandhawa, mula Abimanyu tak jangka patine. Abimanyu ki anak Pandhawa sing ditresnani. Nek Abimanyu mati, Pandhawa mesti ora duwe kekuatan. Kaya ngono ki apa wong tuwa? Aduh, ora ngeplak to Antasena. Wes aku kapok aku. Dados Eyang ingkang ngendikaken Abimanyu nyolong pustaka Jamus Lima Sada. Antarjapane iya. Nyuwun pangapunten. Wong tuwa kaya ngene iki ora patut diajeni. Aduh, ora seru-seru. Musmet. Apa? Musmet. Iraku lara. Piye Dimas Ben, aja diculke. Kowe ngerti ora, Kang? Kowe ngerti ora, Mbah? Piye? Bapak wis ning Tanjung Anom. Ning nganti bapak mateni Abimanyu, utang getih nyaur getih, utang nyawa nyaur nyawa. Aku njaluk ngapura. Aku ora niat kaya ngono, Antasena. Monggo Kakang Garukaca ya ning Tanjung Anom. Nek Kakang Garukaca nganti mentala mateni Abimanyu, aku sing ora trima. Tak poteng-poteng. Durung. Iya. Piye Dimas ngene, Kang? Kowe nek mlebu Karang Pradisan. Sing hoo kono. Oh iya. Terus golek pitik sak oke-oke. Arep nyate. Ora.